malih ping kaliye doa kali bapak. Nah bapak niku cek ajeng nyumet lilin sarunge dilepas. Nah Bunda Maria niku mengikuti kali bapak ting pingking. Lah kula niku Bunda Maria ngaten lho bocah ki piye kok ajeng sowan Bunda kok ora sopan, pakai katok cekak gitu. Lah itu di belakang. Kalau bariku Pak nenek arep sembahyang ki mbok aja ngos katok cekak sampe pas Bunda Maria ki ngetukake ora sopan. Lah yen ping kali niku napa lilin Pak 3 niku marap-marap sedanten niku 3 sing tengah niku bapak niku mboten ketinggal ning kula sing ketinggal niku kula bapak niku kok jawe-jawe niku bapak tuh kok bundangane ini kok niku nek napa niku nek tekan Bunda Maria ki piye ini bapak niku mboten